Ora coba ki ngaturke Mbak Apri, Mbak Mimin. Iya, diaturi jemeneng. Monggo. Aja dipleroki, Ca. Monggo. Monggo, jemeneng, Mbak. Iya. Dalu Mbak Apri, Mbak Mimin. Sugeng dalu Mbak Limbo, Mak Cangi. Wilujeng dalu Mbak Limbo. Alah, masak. Jenengan ngringgit aku terus kelingan sing ora-ora lho, Mak. Nek sampean dhisik angger paring dawuh ki Budhe Mimin nyuwun berkahipun mesti ora tau jenengan kula job tanggal keten ora Budhe Mimin nyuwun berkahipun lera mongkok atine wong tuwa nek dingonokke kuwi piye berkah ki luweh anu ijabah luweh lha nggih luweh bobote ki luweh gede timbangane duit. Sampean mongkok. Padahal sing WA ki jane ya mungkuk-mungkuk. Lho saking ngejeni dhewe sebagai partner kanca seniman nek ngoten ta Mbak Limbo. Gumunku menteli lho sayahene ya ora suda-suda. Lah pripun kok ya ciri wanci kok ya menika. Tuwuhe mentele. Endah nom-nomane kaya ngapa ya Lek Sukimen ki. Nom-nomane ngentek-ngentekke pengendang nek aku. Wah. Termasuk anu barang pengendang peton beteng. Oh nek iku sirian nek kali niku. Oh sirian. Sirian benten. Tak menyapa-nyapa sik ya, Cek. Nggih, monggo. Sing kudune disapa sapa? Tak sapa sik. Monggo. Menyang Semin. Tuku selat. Apa kuwi? Pak Amin mugi tansah sehat. Amin. Seko Kominfo. Diskominfo. Terus apa meneh, Le? Terus malih ya atau kereneng wadah tahu. Artine Pak Sugeng mugi tansah rahayu. Iki mau staf ahli. Ya. Sapa meneh? Neng Kartosuro. Bablas neng Solo. Piye? Mbah Daryono nyun sewu aku saiki ra bolo. Lah ngapa lho lah kok wis men Mbah Dar kok kaya ngono. Aku jek ngintik-intik wis tetep sedulur ning nyun sewu wektu dina iki ora bolo sik nyun sewu Mbah Dar nyun sewu ku arep tak klarifikasi arep tak tundes. Lah diluput apa nek Mbah Dar? Aku ceritane di ghosting karo Mbah Dar di PHP ngono ki lho. Oh, basa cah nom. Kok tak WA apa tak WA. Mbak Apri, Mbak Mimin. Menika sosialisasi gempur rokok ilegal. Gempur rokok ilegal. Pripun jenengan badhe ngaturke menapa? Nggih, nyatanipun cukai tembakau menika menyumbang besar terhadap negara. Ya, nomor 3 kok saya diandarke Mbak Limbo mau. Ya, setelah PPH dan PPN. Sejumlah 170 triliun di tahun 2020 loh, para luar biasa. Dan nanti kembali kepada masyarakat nggo bangun
kepentingan infrastruktur lan sapiturute kanggo masyarakat. Jadi untuk para perokok aktif, Contohnya kalau beli rokok itu harus yang ada pita cukainya, yang legal. Ora sing rokok polos, ora rokok bodong. Pokoknya titikane nek sing ilegal kuwi ora enak. Kuwi ya ora jadi kudu enak. milih sing legal. Ora Jenengan iki status iki kula niku ya legal apa ilegal? Wong wedok ndek tembolok iki ya ilegal. legal. Nek kula kan wong wedok polos. Polos. Tanpa cukai. Ora nggo apa-apa Ora oleh. Mas. Ya. Kaya rokok bekas lungsuran kok wis ditempleke meneh. Sing Dados nawi mundut rokok sing legal. Secara tidak langsung kita itu juga menyumbang untuk negara. melu cawe-cawe nyumbang negara. Satu batangnya kemarin sudah kalau wingi sampun dipunandarakan itu sekitar 800 sekian. rupiah. 800 rupiah per batang. Kok standar Mbak Limbuk mau ra itu jenenge rokok Jalu Pandoyo kok dikai rokok Boim Wibowo. Ora itu. Kadoan. Ora ya Boim. Jeglek. Boim Wahyudi, jeglek kadoan. Ora sesuai. Cara wong mayang njaluke Mas Jalu kok le mangkat Boim ya kosek-kosek. Sorry bro, kita sahabat ora soalnya kuwi iki saiki ya dadi juragan teratak barang ngono lho maksude. Ya, Ora Mereka Mbak Apri Mbak Mimin Iji. sineng kuyung para kadang-kadang kerawitan dalang muda. dalang muda. Lagi asring ngawur to. Asring. Dalang Muda Klaten. Pripun raose pripun? Diiringi para kadang-kadang niku pripun? Remen sangat alhamdulillah rencang-rencang dalang muda semakin berkembang. Lah iya aku nek wis surut aku saya leren ya sono generasi Pri. Slak neng yo Le. Lah generasi iki ra neruske hadol makmal le. Lah iki ra calon putraku ta generasi iki lah. Makmal sik le dadi umpama aku sesuk guys ora leren nyinden sliramu terus ke perjuangku babakan ngon seni ngono lho. Lah nek wis ra nyinden terus sliraimu dadi apa? Kok sliraimu? Selirak. Oh, gila. Nggih, Mbak Apri. Nggih. Jenengan nggih nyuwun sewu menika berhubungan karo rokok. Nggih. Remen kali rokok. Nah. Nggih ngoten. Nggih remen. Masuk. Ya masuk. Nggih. Ora coba tak tes. Coba jenengan ngertos rokok jarum. Nggih. Jarum ngertos. Jarum niku singkatane napa? Apa Le? Jarum Le. Jarang di rumah. Jarum super niku singkatane napa? Jarang di rumah, suka pergi. Wah, Mbak Mimin ini dagelan lawas ya. Apa no? Nek Suka pergi maksudnya pergi gue positif apa negatif? nek dagelan lenang ki ora ngono. Lah piye? Jarang di rumah, suka perempuan. Wah. Kadang kowe ora seneng wedok. Iki jenenge piye to Priyong ceritane wedok. Oh lah iya kan kowe peranmu wedok. Ngebom nang panggung. Iku jarum, nek Ji Samsu, Mbak. Di Samsu Le. Nggih, ayo. Ji Samsu. Menika mengingat kembali singkatannya apa? Ayo, apa? Jiwaku semua untuk masuk surga. Mulai sok ngaji ya kowe Pri. Ngaji ibadah 5 wektu. Oh sik to, iki ki ndek mbok dekintel ndi. Lah ya kok iki Iya. dagelane ndek suwargi kok mangkeke kula lho teratapan to aku. Iya, nek bentul, ayo aparah bentul. Iki mumpung nggon rokok kok. Apa yo? Apa Mas Bayu? Kok nyandu lho, nyontek Lali lho. aku kok, lali. Bentul. Nek cara jenengan napa? Bentuknya nona manis untuk lelaki. Untuk lelaki.
Nek minak jinggo mesti apa? Iki apal iki nek iki paling apal dhewe. Ki rokok lho. Lagi rokok. Minak jinggo ki apa? Lah nek niki kan nggih pun pakulinan. Iki basane dhisik nek jaman jahiliyah dhisik kok. Miring penak jengking monggo. Iki wong rokok lho. Rokok. Iya. Wajan. Wah, jebule Mbak Mimin ini akiyune ya isih. Nggih tesih lantip kula niku. Iya. Ukuran wanita paruh baya untuk kula tesih lantip. Paruh baya. Cek wening ngoten lho. Saiki kan bas lalen buyuten, kedua cerah mudeng, limoros kok sapa nduk. Nek kula tesih lantip, wening, cerdas. Iya. Lah nek niku jenengan niku rak semonten. Nggih. Lah nek niku ponakan kula Tole Banu niku putrane Mbak Ani kali Mas Gatot. Oh nggih. Karo buke iso wadul. Bu, aku sok nek mayang apa ya sindene Bu Sri mantep kae ya, Bu. Kacile kae ya pikire. Kaya ngeningke. Iya. Ya mungkin ki panjang ya suasana nenggani putu-putune ya Pak Sini. Buyut-buyut canggah waring, udek-udek siwur. Malah petake. Menika ngaturaken panuwun Mbak Mimin Mbak Panuwun, Apri. nggih. Menika katur Bapak Tumiono. Hansi sekalian Ibu. Nggih, salam-salam monggo. Nggih, matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Tumiono sekalian Ibu Warsini. Kalau wau sampun WA menika nyuwun tetembangan lelakon ingkang nyekar Mbak Eka. Oh. Banyu Masan mungkin ingkang dipun kersakaken. Kalian nyun pangapunten to lho wingi duk nalika wonten Jakarta kula mboten saged kamper Ibu. Weh, Lah ngapa, Lek? Jarakan nggih schedule kula padat. waduh. Ya Allah, buat sini kok darani wong sibuk ngono. buat sini mbok pameri schedule iki. Lagi schedule mungkin kang paring panjenengan Ibu. Wong Lah Pak Tumiono kok dipameri schedule. Lah nile paring nggih beliau kok nggih. Iya. Nggih menika saderengipun ngaturi Mbak Eka. Nggih. Nggih monggo menika Mbak Mimin Mbak Apri. Nggih. Kula nyuwun nggih menika bawa. Eka disimpen sik engko aku ndak kalah Nggih, ayu. Mbak menika Mbak Eka. Ya ibarate kembang iki ya kose. Nek ngadekku ndak kalah ayu aku. Mas. Iya. Dari kayu dhewe. Ya ayu nek dhewe. Lah iya. Mau neng nggon petengan wah wis ayu. Nyuwun pangkur Semarangan Mbak Apri Mbak Mimin. Pangkur Semarang. Bangkur Semar aja Ya, wis suwe ra metu. Semarang niku kadoan niku mbok Oh, kadoan. pangkur sanese mawon. Nggih monggo sak paring-paringipun. Apa ini? Nika ugi kula aturaken Mbak Apri Mbak Mimin kalian Ibu Bupati Ibu Hajah Sri Ibu Haja Sri Mulyani. sekalian Bapak Kanjeng Bupati Sepuh Bapak Haji Sunarno. SEM. SEM. Monggo bawa menapa sak paring-paringipun. Monggo. Menika kan Lek Min dek wingi pun latihan. Latihan apa, Dik? Latihan bawanipun niku pokoke pun olah swanten. Nggih. Apa Lek kali judule sing mbok anu Oh, Sinom Grandel. Sinom Sinom Grandel. Grandel. Ya. Tataranipun yen saya Nyongo Pak Sigit. Ya. Nduk Eka sing sabar sik ya Nduk, engko kualitas akan menentukan nanti Wah. sini. Nah, dadi Eka mimin karo Eka iki kualitase engko endi ngono lho. Iya, wah jan coba Dik. Sing ringi-ringi suarane ya ngopo? Ndak darane kula mung baksane sing rog-rogan terus. Alus, klasik ya Wah, bakok. klasik. Wah. Para kadang dalang mudar tepuk tangan kagem Mbak Mimin, Cok. Suarane wis maleh. Maleh pun saknipun bakok mimin niku. Mula nek umuk ya wis pancen. Lah nggih sembodo. Sembodo, Apa ger lambene gedap ya tekan kono kualitas 0 lho blang apa. iki mos sing muni aki. Lah iya Mbak Mimin to lah ya. Mbak Mimin to? Mbak Mimin
Wulan. Cih, pancen ya. Mbak Apri kok ya ngono. Apri jek junior jek. Agek pemula kok kaya ngono. Apa Mas Jalu ki ngantuk ya, Lek? Ora coba baleni neh. Anu bacutke, coba. Agawe ruciting gale Wong tuwa ora kena nggo tuntunan iki. Nek lha pripun ta? Wong nyuwara kok anune ra mengo iki lho ya. Oh, alah ya coba saiki Mbak Mimin dites. Ayo coba. Lho, wong ki nek nggo daya pangaribawa, lagi unjal napas wis dadi gumuning para pamirsa. Lho. Unjal napas. Lagi unjal napas lho. Wis tepuk tangan ketok. Iki sing arep ditokke apa iki bangsane glugu apa? Dek kaya jaran unjal napas. Ora apa. Wah nek ya wis meh apik. Mbak Apri meh apik nggih, Mbak. Meh. Wah wis meh. Berarti kan iso berkembang isihan. berkembang. Oh dadi ora mung stuck ning kono. Nah, ora staccato. Lho, nyambung Gregele ya. ora nyolong napas. Iya, wis pokoknya apik kok. Hadia umpama Sudah pancing kok. mundut romi Nyawur. Wah. Pak Amin pripun Pak? Biasa. Sampun menang penggalih to Pak? Menawi minjang didawi malih acara Diskominfo nggih dados tetep Mimin dados sentralipun ngaten nggih. Sentrat. Sentrat ki pakan sapi. Sentral ki pakan wedhus kok. anu pusat perhatian ngoten lho. Oh. Lah, dadi kowe Kira iki kowe iki sentral. ger pelengkap penderita, aku sentrale tetep aku. Iya. Ya tral. Apa cari Ya iki sing gampang ya kowe kudu latihan. tartamtu. Vokal konsonan harus jelas. Wah. Nyuara kok kayak diseret iku grenengan apa piye lho? Iya, wis. Vokal konsonan, lafal pelafalan ki harus jelas. Pokoknya sinden senior ki pokoknya. Nah, aja mung waton kedel. Urung dasare urung kuat kok. Kayak bar ketempelan neng di ora kok iso bae. Tuh. Kok kodame metu iki piye lho? Kalau menjinge kleru ya, Dok. Ora kuat tak coba bar kontraksi iki lho terus ra Oh, kuat. kontraksi. Jare bar Bang. Mosok bedino kok flek. Ayo bacotna. Ndak tekan nyuwun duka Pak Amin, Pak Sugeng. Mbah Dar kula mboten bolo. flek iki kudune kena ning lambe. Ayo nak. Ibarat wong numpak perahu Karo gurune ya kacek sithik. Kadek sithik 11-12. Dadi aku sok hijrah ning Jakarta meneh dadi duta ning luar negeri. Oh. Ora tido-tido ninggal kowe ning Klaten. Soale wis ana regenerasi, ana tongkat estafet. Wah. Pinter aja mung dienggo dhewe ning pinter kanggo sapa wae dadi timbeke tetep bakoh lho. Nggih, Mbak Apri. Aja nganti ditinggal mimin kene kok. Sewayi-wayah kudu sing ikhlas. Nggih no. Loh, jare arep ning luar negeri. Lah jare karep
Jenenge jembarke serawung, jembarke wawasan ngono lho, Bri. Berapi toto. Wis meling-meling iki. Iki matur nuwun lho, Bri karo acara gempur rokok ilegal di Diskom Info. Coba pagelaran wayang, to. Wingi ya wis campur sari. Sesuk bakale pentas kolaborasi. Durung ana ketoprak lan sak pitur dadi insyaallah kanca-kanca seniman sithik mboko sithik wis mulai iso makarya. Senajan to nek kon mengcover semuanya pancen durung iso. Iya. Ketoprak itu tanggal pinten, Mbak? Tanggal. Insyaallah tanggal sekawan gangsal. Oh. Menawi ketoprak kula tanggal 26 mbok bilih tanggal 26 wonten. Wingi pun sepik-sepik kalih, Mbah. Daryono ning mboten deal. Wah, mboten deal. Dadi kula jek jotak kalih Mbah Dek. Oh, nggih. Wah, jan nggih lancar. 26 mirsani nggih, Mbah. Nggih. Kula ajeng gambyong sesuk. Kula nyun sewu, selama ini kan saya selalu tertutup. Sesuk kula ngangge pinjungan sak menten, pentise ketok, biak. Ya kok kemben ini. Kemben semene. Hati-hati. Lah ngopo? Kanduke metu. Gawean lawas. Iki selatihan ngene sik lho, sesuk kan dadi lho wis latihan. Glani Sesuk nek pinjungan wis. Lho iki agak nyicil nyawang pundake Mimin kaya ngopo sesuk. Mas Boem ki nyerek-nyerekke lho. Kok ora terangsang malah umur. Wah, nyepelekke kae. Nyepelekke kuwi pelecehan. Pelecehan kuwi jenenge. Ketoke kowe ngece aku ning padha ae kowe ngece karo sing nyiptakke umat iki. Kowe padha ae ngono. Sakmene iki sing setuju karo kowe iki gur siji kok, Lek. Apa? Sing setuju karo kowe sing sangat terangsang karo kowe. Sapa? Wisnu. Kan mau ngawaske kok ora kedep, Bro. Halo, Bro. Wah. Karo bayar. Wis ngendi? Wis tukono to. Mo. Ayo, Pri. Jan, monggo. Lumampah tanpa Menika ugi dipun biaraken sacara live streaming gitu. Nggih. Sanggar Cemara. Sanggar Cemara. Kalian Kominfo. Kalian Haji Sun. Sembanuwun. Hampir 3.000-an, hampir 3.000. Pundi Sanggar Cemara. Di Sanggar Cemara 1.000 sekian. Lajeng Haji Sun juga 500-an sekian. Oh, sing enong kula. Sing enong kula. Oh, nek. Iya. Sing enong itu pengaruh nggih. Mergo sing enong atine. Mas Anan. Ha iya. Monggo. Neng madyane jala niti wis wening kaya Mak Olivia ya suara. Mak nyun duka menawi levelipun kula mengke sedikit-sedikit semakin merangkak. Wah, Iya. Kayak Mak Olivia 20 tahun kas. iya. Nggih. Temah gonceng angin janeng paku lingan. Nggih, monggo. Kula nyuwun gelo, Mbak. Kelon sih. Nggih. Kecewa. Monggo. Ces. Sing buka celok aku Pak kowe. Sliramu. Wah, sing Neng endi nggonku goleki batek mong pengen ketemu nah yen ada tak parani mong nuruti
sinandal atiku loh tumetes nalasi pipiku yen pancene ora tresna mbak ya kandha sing saja terus piye Pri? Ya, enggak. kaya kaya ngene lah lakonku biyen napa kok dadak ketemu Seragen milih. Mbak Eka kulaturi jumeneng, Mbak. yen pancene ditinggal gawe gelo ati sawas yo yo hey iya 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 ning ngendi nggon goleki kata-kate pengin ketemu nadyan adoh tak parani bareng saiki gawe kowe lunga tinggalake aku kaya sinendal atiku loh tumetes nasi pipiku ayo yo baik Kak yen pancene ora tresno kaya kandha aku ora bakal Geger, geger. Mbak Yo. Eka kaya ngene lelaku biyen nopo kon dadak ketemu yen pancene ditinggal awe gelo ati salawase Halo Mbak Eka. halo Bandung Mas Jalu Wah, jan. Pripun kabare? Alhamdulillah kabare Pekli. apa Pilih kuwi? pripun? Apik sekali.
Apri? Ya madeg to. Kok madeg ngapa? Kaya tau ngerti ngono ya, Bri. Sing duwe modek. Kaya kahanan. Aku ra duwe dadi ya ra mudah. Wah, jan. Jan seneng banget. Nggih, Mbak pripun? Cange saged sowan wonten mriki. Nggih. Nggih. Iki ngendi? Wonten dalemipun Bapak Haji Tumion. Haji Tumiono Joglo saha Ibu Tumiono. Warsini Wonten- dalam acara Gempur rokok ilegal. mangsa aku anggere ngono kok. Ayu iso ayu kowe ning banter ya mesti kene to. Iya lanang kok karo Wah, padake. ini Mbak Apri, Nun, Mbak Mimi ini jajan Mbak Eka ya jebule ora kalah pamor. Lah nggih, Iya, kula tenan. matur ing ngajeng. Saestu kula nek kalih Mbak Yu Mimin menika mboten wani kula ndak kualat mergane menika guru kula. Dwija. Wija. Jebule ora mung ngumuk tok pancen tenan jejerke Nggih, ya. leres. Sang Maha Guru. Nggih, Sang Maha Guru. Sang Maha Guru. Jadi kalian berikan menang enom. Pengalaman, literatur, budaya dan apapun ya saya kalah. Lagi men, Pripun? wis tau ngrasakne telek urung? Wis ngomong aku omong ki kudu tak dublak. Kainan. Wis jarino sok kono sok mlebu swarga nek gur gelungane tok. Warga neraka ora kowe lene tok Gusti Allah. Malaikat Raqib Atitis nyatet nang kene kok. Lah kowe kakan umuk kok. ngetungi dosane menungso. Sugeng dalu Nduk Eka. Wilujeng dalu Ajar Pak Yu kendhet. Mimin. Tepi saking Kebumen. Nggih. Sowan mriki ya wong ayu. Iya. Jane ora patek ayu kan rombongan. Terus sia-sia lho. Terus karo aku sia-sia. Nek ra menang asli. Lah. Ya, menang asli arep ngopo? Menang legal. Menang legal kowe. Wah, gempur. Heeh. Kudune digempur sing ngono-ngono kuwi. Ya sadurunge digempur aku rusakan sik Mas Boim. Aku rusakan sik. Nek gempur barang mending ra ya eman to. Kayak barang mending ngene kok arep digempur ki. Aku rusakan sik Mas men ngatek rojah-rajah kan. Iya. Ya Allah. Mereka wau wonten ingkang ngersaken sinten Mbak Bu Warsini. Ibu Warsini Warsini ngersakan ngersakne Banyumasan. Banyumasan. Eling-eling. Mbok anu nggih Napa? bawane Asmara Ndana. Sing cakepane pripun Mbak Eka? Kewer-kewer. Kewer-kewer. Ketahe Bu Warsini ki terkewer-kewer. Cakepane sing nika lho Kak Apri sing nganggo terkewer-kewer. Ah, iya. Biyen inyong ikin cilik. Zaman aku isih cilik. Mbiyen inyong gen cilik. Heeh, mesti kowe cilikanmu jek kewer-kewer. Terkewer. Diopeni piyong rama. Aku Monggo gumun. Mbah Dar. Gumun pripun? Gumun Bu Warsini kok yo ngerti langgam-langgam lagu-lagu Banyumasan. Banyumasan. Iki ki padahal ki wis meh ketilep lho. Arang metu ya Mbak Arang Lisan. metu, paling metu eling-eling Raden Arya Werkudara. Nggih. Kuwi sajeg jumblek iki kok yo metu lho. Ibu, Piyayi budaya. Kiai budaya. dasar Ibu Haja Warsini remen marang budaya, ngopeni budaya, dan sering chat karo aku. Temane. Bu Warsini menika Tangan kanane Bu Warsini. kula caosi referensi menika lagu-lagu pokan kang Gue sampun dangu kependem aku Oh. ngono. Bu Warsini. Kudu tangan kanan. Udah tangan kanan. Tangan panjang. Apa aku ya nyolong iki, Bri? Mereka ugi kula aturaken Pak Daryono kalian Pak Bambang. Oh endi? Mbah Dar? Mbah Dar, halo. Anu, mau ngersane ngetoprak jare Mbah Dar nggo. Wah, arep ngetoprak. Oh iya, Mbah Dar dados Mas Broto. Mas Broto anu Mas Broto. Pak Bambang dados warok. Pak Bambang dadi suruh gento. Iya. Mbak Mimin, Dalam. Pak De Parno menika izin.
Oh, ngaten Mbah Karno. Biasanipun wau dalu nggih sampun berkahi. Wau dalu lenggah nggih. Kalau wingi berkahi. Mboten dados menapa wong dek ning Jakarta dhewe rong dina ya ditunggoni terus dikancani. Dikancani. Dikancani ngantos tancep kayon. Pak Parno ngancani kowe lek iki men. Oh, ning wayangan ning Cilengsi wingi lho. Jan kemayumu iki lho. Iya. Dipun kawaraken lenggah kula wonten mriki nggih. Oh nggih. Oh gawan dalang. Kawan dalang. Ya. Peniti. Mangga. Dipun gendong kewer Apa lho? Yoga iki. Apa? Yoga putrane Pak Kasim iki lho. Aku iki mbakmu gede ya, Le. Aja tukak krama ngono kuwi lho. Oke, manut ya digelar ning jagat iki lho, ora kudu aku. Amit. Mesake kowe iki lho. Langkahmu isih ombo, isih ombo jangkahmu ngono lho. Kok yoga ki tekan marak tom-tomen. Wong wedok diler garek milih aja aku mbokmu gede to, Le. Mbak Mimin. Nggih. Ampun sembrono lho, kae yang nusul ya lho. Sinten to? Beda karo bontot ya lho nusul. Ya ampun beda. Kawekku aja macam-macam. Beda Gapero budaya ya. Gapero. Beda menika kang ngripta lelagon Sotya. Talenta muda. Semangat ya Tole berkreasi. Tole. Sesuk nek kira-kira tembang iki cocok nggo aku men aku sing nyekar. Nyekar. Kuburan Nyekar. Tak nyanyekke. Oh, ya ora apa-apa. Kula ingkang nyanyiaken. Ket mau kok. aja sik tongku kancaku gelungan sapa. Retno. Iya. Rina wengi dipun kudang Tresnane wong tua marang putra-putrane. Dililing lan disawang inyong nangis tulung-tulung. Iki tibane eling-eling nggih. Eling-eling Mbak Eka, nek le Jaipong ki Mas Cukris cetha apik. Ning kan tahu kulino malah. Iya. Le Jaipong Boim ya wis jelek kasarane. Jelek. Ya apik. Ning kan sesuatu kan ana titik jemu to lho. Apik Mas, apik hebat. Ning kan manusia tetap ada titik jemu to di mana di situ kok apik tapi kok wis kulino. Saiki upama le Jaipong ki bontot ngono masuk ra iki lah ya bontot iki tali dongkate sing galegane kowe ya dalang muda Klaten lho tak kepruk tak babrik dhewe lah bontot leganono bodimu iki ngene bahwasannya seni itu menyatukan Cilik bengi kok galak banget. ayo Tole ayo Tole kerja iya apa ora ayo lho menika tugasipun Ki Warsita Petuk nggih yo ayo Tole mriki yo Mas Bontot monggo Mas Bontot nglegani Mas Jalu ayo Ora. Iki jare Apri Bancina bengi iki ganas. Oh jadi gandeng, jadi gandeng. Oh yalah. Bontot ini saiki iki slatenane angel. Ayo le. Kudu senengane sing sepuh-sepuh ngono kuwi. Nah, ayo le Tat. Ya Allah, Bontot senengane tante-tante. Senengane ngono-ngono kuwi ya. Mula tak tari yang-jangan emoh. Mas Bontot menika putranipun Ki Warsita Petuk saking Kurung Ceper. Nah. Kok munggang iki ya. Nah, nek ngene rak ya melu seneng melu mongkok ngono ki lho. Regenerasi dalang, regenerasi yoga, regenerasi sinden neng Klaten ki terus berjalan. Mbak Eka. Nggih. Menika para kadang dalang Kaneman Klaten menika. Nggih, luar biasa. Melu seneng, Mas. Nggih.
Aku dhewe ya ora mung dalang sinden-sinden tak klumpukke dadi siji kabeh. Nggih. Ingkang ngasta Bonang jan mboten kemutan mboten lali to. Menika nggih dalang. Wah iki kanca lara lapa lho, Mas. Tenan aku ke saksi hidup kae. Anu Mas anu to. Aku dicopet ning bis lho, sak bis copet kabeh karo kae. Oh, zaman perjuangan ngebis. Perjuangan. Ndemen yo pas bar melu bapak nggih. Dirayah wong pirang-pirang iki. Tur aku ya apik. Umpama aku ketemu kowe aku anake ya tak alung duit titipan kono Mbak Eka aku padahal kan kowe ora titip to. Iki titipan kono Eka ngono iku nggo jaga prajamu ning ngarepe Mas Wartoyo. Matur nuwun ya Jan. Kowe kok ya apik men dadi aku iki ya Lan kuwi kabeh upama. Umpama ngejokke nota. Maka parikane banyu masan
Nggih. Tepuk tangan kagem para kadang dalang muda. Bergas biasa. Mbak ya. Aduh, iki apa ya wedakmu do luntur ta, Lek? Lah kan Pripun? kono kan anu apa kulite iki nek diwedaki wis longsor. Rai kok longsor pri kok kaya tebing. Longsor. Aku iki jane ya karepku ya nek wedake kae rak pon. Hah? Aku ya bintang tamu tak sak ndure pon. Apa? Wage kliwon legi karepku. Wedakku iki wedak legi.